Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang anak-anak, pripun kabare? Muga-muga padha sehat kabeh ya. Enjang punika kita badhe sinau sesarengan babagan anyar yaiku babagan tembang macapat kinanti. Apa kuwi tembang macapat kinanti? Ana sing ngerti? Tembang macapat kinanti yaiku salah sijine tembang macapat kang isi tembangipun nggambarake tentang pembentukan jati diri utawa kemantepane awake dhewe. Yen ing basa Indonesia duwé makna cara memperkuat jati diri. Nah, sakwise padha ngerti apa kuwi tembang macapat kinanti, coba saiki gadekno conto tembang macapat kinanti ing ngisor iki. dan KFT pesunan Satriro Niro Sudangan harlan guling. Tembang macapat kinanti mangu nduweni makna pendidikan yaiku awake dhewe kudu ngrungokake swara atine awake dhewe supaya isa dadi bocah sik pinter. Artine lakokno awakmu dienggo sinau ben supaya isa dadi bocah sing pinter. Urip kuwi ora mung dienggo mangan, ngombe utawa turu. Nah, yen wis do paham, coba garepen soal-soal ing isor iki kanggo latihan ya. Nomor 1, cateten tembung ing ngisor iki lan golek ana tegese tembung kasebut. A. Kalbu, B. Sasmita, C. Nendra, D. Kaprawiran, lan E. Sarira. Nomor 2, coba tulisan utawa critakno tembung kinanti ing dhuwur mau manut panemumu utawa nganggo bahasamu dhewe. Yen wis rampung, tugas difoto banjur dikirim marang wali kelase piyambak-piyambak. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.